3.200.000 tak wae loro, Mas. Oleh apa minggu? Oleh barangnya anti sembarang kalir. Lemari siji, lemari serbaguna. Kocone bening, kena nggak ada souvenir, boneka, piala, apa kena nggak ada buku, kena nggak ada sandangan, komplit, Mas. Nah, Kuwi full kaca kuwi. full kaca karo aluminium. Dadine anti hewan pengerat, anti kropos, anti rayapen sing penting. Beh. 4 rak susun. Nah, iki nembus Mas yo, nembus tanpa sekatan. Dadine luas banget. Lah sing nomor loro tak kayak rak sepatu jumbo, Mas. Tak sepatu kaya apa kuwi? Lho. Iki rak sepatu jumbo, dhuwur kena nggak ada helm. Betul. Helm apa tas masuk. Nah, sing isore ada sepatu. Nah, 4 rak susun, 1, 2, 3, 4. Dadine 12 sampai 15 sepatu sedeng tetep masuk. Jangan nggih. Meniki Gudit Pak. kan Yo, barang iki. iki gede-gede kan ngene kok. Iki tak wae 3.200.000. Heeh. Kuwi gratis ongkos kirim Mas seluruh wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Kuwi free ongkir. Bayare kok nek barangnya wis teko COD. Dadine gak usah transfer, gak usah DP. Tetep aman uang anu duwite sampean. Lha iki piye cara pesene iki? Cara pesene langsung japri neng nomor pemesanan neng bawah bio profil Arthur Mebel neng tulisan telepon abang langsung didudul otomatis terhubung karo aku. Nah, sekarang ini Mas mendingi.